Ken Niken Cahayu anakku wedok ya aduh. Kene nduk, bocah kaya. Ya dan ora ngira mbiyen nalika kelas 2 SD melu Madangkara mbiyen saiki iso wis balah melejit jenenge angger warung angger stasiun terminal sing disetel Niken Salindri kabeh. Ya ngono lho kan aku ning warung angger anu ning tanggaku setelane ya sampean. Ha iya ngono kuwi. Pak Dalang jenengane kenal kalih Niken. Kulino ngambungi ya ngono. Ayo Ken ngadeg Ken coba kaya apa Ken. Iki nyantai-nyantai Ken karo kangen-kangenan. Yayi nek kaya ngono. Saya dhuwur. Kelas pira to Nduk saiki wis Nduk? Kalih, Pak. Kalih SMA ya? Nggih. Engko bar iki terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah nang ndi Cahayu? Teng pundi mawon? Pundi mawon. Oh iya. Lek cita-citane teng Solo, Pak. Syukur lek ning isi Solo terus jurusan pedalangan ning aja gelem diulang dosen yang jenenge Halin. Ora gelem piye? Pak Halin niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Hoping kula niku. Nggih hoping kula. Syukur lek pedalangan niku tak matur karo Buka Prodi karo Pak Kajur. Lek Niken mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi engko dosene aku dhewe Nduk ngono kuwi. Ngono. Terus sekolahe privat engko cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi. Bentang masuk ngono ilmune bentang pinter ngono lho maksudnya. Oh ngoten, Mbak. Iya ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Ngono. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Nah, ngono kuwi. Engko mata kuliah metode apa iki jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Engko apa jenenge kuliah babakan kritik seni engko ya karo Pak Cahyo. Terus ilmu pedalangan karo Pak Cahyo, sabetan awake dhewe ya iso sabetan dhewe. Ha ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho. Oh nggih nggih. Ngono kuwi. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih tasik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Terus tenan. Kula dadi dalange. Dalang. Ayo. Oke, nggih. Aku malah seneng. Ya coba kaya apa. Ayo pergi. Dalang tukon pergi ora. Lho, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mic apa kok mic kowe? Ya mik niki to, Pak. Kuwi ra iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Niki kan iso ora ngangge cantolan mic kok semak tablet ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu rong salaman. Ndamel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan soleh. Terus wisuda no jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Nggih, wah, alon-alon kan. Lah wong wedoke pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo rene alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Iki napa, Pak? Undi-undi. Kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngapa? Ngeleki, Pak. Golek apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Samaan. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5 Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok. Dok ngono kuwi. Nggih. Bismillah. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dok omong kae. Ngomong. Heeh, ndang. Carane nyekel cempala iki, Pak? Iki lek anek lengkae nang kene iki to. Lagi terus dirijimu lebokno rene. Oh. Mulai pengalaman iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ngono kuwi. Oke, siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak? Iso ya suluk. Wis saged to, Pak. Wah, njajal ya apa. Ndodok riyen, Pak? Heeh no.
Dok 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 dok. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak? Pokoke golek suluk sing gedhi ne pokoke. Ya suluk apa arepe? Kuku sing tuta gemelun boleh. Isine kang gara-gara lho, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang gara-gara. Isine kang gara-gara. Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salidri. Ya. Bumi langit ganjang-ganjing. Para bekang kang pratala. Lindhu ping pitu sahari. Amap kang jalani di pati ambentusi serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajangkang Katrajangkang goro-goro gara-gara. awakmu nek iso suluk tau kenal dalang sapa iso suluk barang ngene Akbar, Pak. ngaku Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to, ayah kula kan nggih dalang to, Pak. oh iya Niku iya kan iya sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. oh iya nggih Pak Supono Pak Degleng ora nggih Ndah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. lah ya aja Pak Degleng tokno aja Pak Gondo Supono alias Degleng ngono nggih ngono ya omong Petruk ya omong karo Gareng Petruke pundi niki Petruk? Iki Petruk Gareng Bagong. kudu iki menduan iki gedang goreng ayo sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi Ah iya ya. nah Bagong nah yo Gong. Ana apa, Reng? nah ya Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. wah Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. wah Ugi Cahya Kuntadi. hei aku ki gurune dalang ora melu-melu ngono Ya ora iso, Pak, ning kene dalange aku. Ayo jenengan teng mriko, Pak. hah Jenengan teng mriko. wekan aku nang kono aja Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. aku manut sing nanggap ya aku kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang Dateng napa? apa kurang sugih apa kurang kondang apa omahe kurang gedhe dalang dadak ngadeg barang bar kuwi ora wani ngadeg ngerti ora sing tukang ngedeg Ibu Kesi kuwi lah gitu Ngetekne napa, Pak? ngedekne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho ayo terus omong apa Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing alus-alus riyen. nah Niki kersane di nyanyekne di tembangne kalih Sinten? Bulusi. wah Nggih, monggo Bulusi diaturaken. lek mau nyeluk ora Niki. penak iso bulusi lho bulusi ora bulusi ora Saanane, Pak. oh iya weh manut saiki Monggo Bulus. iya anakmu piye iki Bu Jan bocah merojol kok ngendi iki Enggak. barang-barang. Jumeneng, Bu. Mun aku. nah Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, nake. Niki enten yatra dap enten Kae. titipan yatra. wih ngisor rokok iki lho anek Nah, niki. Niki. Niku dinapakne? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu, Lek alus sih lungguh. tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki yatrane Bu Bulusi, Bulus.
Jan terang. Ngono ijan lho. Suwi ra ketemu mangan ngalem ya njaluk kon dulang. Jan kok cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. Apa? Tak Ah, temani. kuwi. Wis kene. Atur suwun nggih. Angel to, dalang angel to. Angel. Nggih. Iki misalkan kula Mas Petro duete kali sinden kondang niken salindri pareng Mas Gareng. Niken salindri tasik pipis wau. Wah, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon jineman Mangkupurel nggih. Weh, Aku tak kok sapa eneng jineman Mangkupura. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Bawa. Kula pengen ngerti swanten jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara mbok kira sinden bisu. Wow. Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh ya, Bu. Heeh. Bu Bugar. Kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet kalih Bugong. Nggih. Niki bawi, Nggih, Bawi. damel bawi. Nggih, Bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula. Terus request Mirengaken, Banyuwangen. nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambiat mek. Yo, sindekne bawa ngombe kopi. Enak men. Pakane akeh ya, Pak. Oh iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan. Heeh, engko turahake tak go mulih. Ayo. Mambiat mayat belambiangan yo. Dalang kocok. Ngene iki sindenmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprak buan tertenang lek pas iki. Ngebanter kayak posiden. Kupingku nganti nying ngono lho. Ayo. Sinden umur 85 bar digetak dalang kok langsung mlakune ngene. Adi sare mawon nggih, Bu. Nyun sewu. Lah niki semangat ta, semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budek, Bu. Ya, ya. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke Asuwa. Hehehe, kok asu arane suarane. Mboten damel as suarane. Duet nggih, Bu. Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane gendeng Sebu. Iki wayang kituke napa mboten, Mbak? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyane iki wis to, bebas. Oke. Hmm. Iki tambah-tambahan, Ibu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Ki sing duet karo awakmu lintang asmara mau lho. Nduk. Bu nyuwun pangapunten Budalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula Nggih, jenggeng Mas Petro. keng mriki. Ping mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh nggih, mboten napa. Monggo. Gendeng belambiangan nyaram piai jenengan apa, Bu? Nuswantara.
iso ke anu gareng langsung vertigo. Semangat. Banget kusuk. Lanjut. Bianyu wangi kulan kenang wetan saklara. Oh, dalange celutak ora. Gareng areng nguyuhi dalang. Ayo. Pak Tuling kok duyuwi ora entuk. Pak Tuling kok duyuwi. Nggih. Lan kita ala sangkar. Ayo Mas. Hei, lor lan kita ala sangkar. Nake-nake dia. Wah, ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Los Pak, los. Lah wis kanggo awakmu wis bebas yo wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagian. Pilek. Bagongnya separuh sumbing. Mat Bagong, mat ning jenggleng. Apa nek? Lah separuh sumbing iki piye? Suarane piye? Piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng mana nyo? Ya. Ya ayo muluk nih. Ayo. Ijo. Wen nyui. Aku nek nyui ora enak-enak no. Wingi mongoke kok nyang nyemang ngono. Men nemang yang apik manyu mangeng ngono. Lah ya kuwi sumbing jejer Ngamartana piye lho kaya. Adikku ni wedekku loro wae opo. Niki nyanyine nggih mineng. Ora nganggo. Hang kalirnya belambiangan. Hei belambangan Bagong enak-enak belambiangan ger. Mumbul Gong. Entalot. Lihat. Ya mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. Kok malih mari mboten mineng? Iki anu iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing bindeng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tekno. Tasik tekno. Oh nggih. Monggo. Bagong yo iso nyanyi, Bagong iso nyanyi. Piye monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambiangan. Nyak non nona ora teng rusak lagu ngono kuwi. Ayo. Lho ya kan ngladeni Bagong iki ya. Ora Bagong tak pateni. Gumyalareng Taman Sari Nuswantara pelanggan Gumalari Taman Sari Nuswantara pelanggan Gumalari Taman Sari Nuswantara pelanggan susah senange ya ben takon Espira bira jaman
Iki Cahya. Ben muni sik terus ganti lagian. Muni napa ne? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus adik gantian. Oh, ngoten. Oh, oke. Dadi enek suasanane sik. Ayo Cakno. Cakno. Gelalit napa gerajakan? Gerajakan. Oke. Gerajakan. Nantang. Nonton. Ayo. Ya. Oke. Yuk. Sapi
luar biasa. Aja lenggase terakhir. Ya. Ya ditambahi loro Winong karo Mbak Birgita Ayu coba kaya apa? Papatke no. Ya, Karyane Ki Gedhuk Siswantara. Gitar Sumilir. Ayo, berempat merah-merah jambu. Ayo, kayak apa dek? Ponorogo, Tulungagung, Kediri. Ayo. Yo, diaturake yo. Nggih. Gitar Sumilir yo to, nggih tutupan dados. Asik. Obah kendok. Para subscriber Kuntadi Channel, terima kasih bergabung sampai pagi hari ini.
Luar biasa, terima kasih, terima kasih. Terima kasih, Pak. Matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Niken, Mbak Winong, Mbak Birgita.